iku lho tuwa iku. Umuran. Dene njero iku. Aduh iku kok tuwa iku. Pipi, tutup dukur-dukur pi. Pak wis moto yo mbok tuwa. Nah, iki lak tuwa. Dene arep dituku. Kok ketutupan. Oke. Ini kembangnya rada ketoki ya. Iya. Heeh. Nek woi apa uwo? Wis ah. Sik baru sak menit. Belum sak menit. Overen. Durung sak menit iki sik iki sabar di. Sumpah. Yes. Untuk bunder. Tok pulang kafe. Di rumah kantor tu. Kafe tu saya ke kantor tu. Omai ke kantor, ruko rapai. Cek, tak kira mana tu tengah. Mo, nongko apa? Iki jenenge iki kau yang senang gak ni? Kinoi gula yo. Kan kau yang nanti noy. Pasti.